Nek kelingan kono ya Temanggung. Kurang aku kok menawa kelingan sing nang Facebook. Masane arep nyanyi dhewe piye? Oh, boten. Yo, ayo. Pertawani saking Asmani saiki dalan. Jan sepatut. Ya, Pak, yo. Wis dadi carane kono kok ya nek Bawatara Banyuwangen iki nendang-nendang. Nek cara panganan kuwi anu ngomong-ngomong. Ora ngerti bocah saiki. Ngerti aku. Yo. Aku senang. Awas wae kesesekan. Wow. Atuk dhewe arep golek moncer angel. Pamentok kowe iki pijet rampung. Tak kapondel monceran. Ya. Gunung Wetan Segara Kidul Bebeng Lor Bebeng. Ora wong edan sing atur nyedul kae. Suarane bantas apik resik. Kaya ngono kok sewengi kok 15.000 lho. Ya lah ya. Suwe-suwe tak pikir malah kaya wong ngandang. Lho, Pak. Mboten.
kok medhotke boyok. Sip. Ponggaane jan. Piye Gus? Kaya ngono kuwi Gus. Jare kaya sing omah jare. Apa kuwi ya? Tak buka oke, Bang. Bisa lah tombone mbone ndulek. Piye Mas Agus, ayo ijolan ngendang oke. Yo. Yo, ayo. Gus, kuwi nek cara kono kuwi umpak. Omong cukup ditung. Ya, apa-apa. Yo, buka saking kendang. Terus. Oh, dari. Kalau teman-teman aku mengira nek ora tau kendung-kendungan niku perasaan kula niku kok entek. Kalau dene nek Agus malam tak rasane diseseke. Ya, gue baru mentek lah. Tanah India Kumeliare taman Sarinus Sambung kendang, halus.
Nagani bumi kencatan Soko Sangkoro ngrasani Nyai Prabu Bathara bakal ayo sing dari Nyai Prabu Bathara ora wae apa mung patok mas patake kuwi butet mau kata mercane ora ngaropo jangesti Sataman gubernur Baru-baru orang tahu-tahu Soko Soko Matu Soko Soko Jokan tanpa homo turun suwe dari kota Papungan kau Koko Prabu Duryudana Koko Prabu Duryudana sofal purbawa sesemangku sebenarnya polanya Prabu Bathara medule para penduduk yang aku sangat polanya Bathara medule para penduduk gede cai Koko Prabu Duryudana mono soko santang iki dulu lha iki gak bisa patok projo lagi betul betul oh jangan dipegang kita pun patok mau patok dulu soko sanggup mati kok soko sanggup Sadurunge kuwi semangkamu projo dolati mandekone dhisik ditemokake iki nonto manduro Prabu Bathara Duryudana manduro Prabu Bathara intam padake ora kono kepangan dalu sami Koko Prabu Duryudana aku ngerti apa yang dan sedang gue bakal ngaku-ngaku nonton Indrawati Sri Prabu Bathara mumpung belum bacot gue tak berpikir nangis ojo pisan-pisan gue ngucap ngasari nonton Bathara jangan nonton Bathara itu tapi kakak nonton ini tidak sesama ambo tanpa dasar paling pandai sisa ibu itu ingatku bisa ngerti kan dari Bathara kuwi sapa kekasih Raden Kokrasana kekasih Raden Kokrasana yo Kokrasana kuwi dedempiake dhewe karo Prabu Baladewa ndek nulis pira dedempiake Kokrasana kuwi paspor aku paspor kaset foto kawan tadi kono iso nyenengake Kokrasana iso lakon nyambulake Kokrasana dulu ora jeneng aku kuwi ora jeneng aku iku as aku dandaran tuku ora mau sakudon karo sakul barang aku
Sekti Mahabodhi sama Dekini sama Tuk yang kok sono dadi dadi mongko boleh ojo meneh loro telu papat lima rangkep 10 aku bakal mundur jagat rangkep 10 bakal mundur jagat karena saya ngerti kok jangkrik gulung tak kisah menekankan orang ngekowo diri apa jaga diri apa tolong bro orang nanti sangkan palanya bilai untuk bakal matolong pojo orang ditungkong nalin teman bro jujur Prabu Baladewa orang itu ditapan suara itu belendek mongsok itu itu harus mengopankan nalin berkan dulu Prabu Baladewa rajin ini apa masih dulu rajin jawakan enggak jawakan kokoh di orang dulu kok kalahku lebih seorang alis jangan bisa-bisa ngucap ngerasani kalau rokok berhati jangan rokok berhati pun gue kata berdoa kekasih orang dari kokok sono lagi senyampur lagi dari kokok sono lagi soka aku lagi nyampur lagi betul kokok sono lagi kejelingan aku sudah coba ngomong kokok sono orang tak semua kalau di kokok sono bakal menjaga orang menisahkan barani bilai kumarnya saling Prabu Baladewa nyampe pilinganku tetes kalaupun dalam sisa makan kokok lain kokok busino Wulu bidang menurut disergepi ini pun tahu surat kabar lama pun dengan itu bodoh berisok menawi kokok sono menikah di Baladewa di kokok sono takak alias oke foto gue bilang lote oke apa cari takak tadi kokok sono itu Baladewa kokok sono itu kalau ngantos dulu orang itu sampurna aku menikah Prabu Baladewa yang sampur sakit ini dari datang teri darmani kaki sak yang baik pun nanti dari satu dari tuan dari Rama Loro Kesmo dari Loro Ing Widoro Kandang yang baik pun nanti mati satu dari penduduk bisa pun sang waning pito sama itu mati satu dari aku mongkok yang baik pun mongkok aku itu tanpa daftar apa pun di sisa itu tanah pito dari itu perjuangan gue mengusahakan semua Prabu Baladewa mencatatkan diri menguruskan standar kuat dari kursi umur langkung-langkung Prabu Baladewa menikah gadai Sunjata paling alim dewa ngomong pun nenggala nami pun nenggala menikah zaman pun tanggung nalan gulangi barang ingking Allah penjenengan batu nampak datang nampak anggara tentu diuntungan gulangi kanan sinun Prabu Baladewa Sauro Sunjata Nanggala orang lagi ngomong-ngomong lagi mundur Baladewa balik teter kandasaan
tangkep jojokan bareng perempuan suaramu kaya bedek mongso iki apa kamu sokro sangko lakon kowe iki ndak boleh mongso lan bali kira baru ora nora kira baru loro kowe iki opo bakal bersalu opo bakal kontak jalan jalan jadi tatas
sangko serendut maupun dodolan berbolang kormokan ojo nganti kalau gawe sak durunge saka sangko bisa pinanggih lan padha Kresna desaku desiraku yani kersa iki panjenengan tenan. Ayu Setya Wacana iku kudu bisa ngaturake siji Sembadra loro Srikandhi kunjuk prangasaning lan padha wenang. Lajeng kalenggan menika Kanjeng Ibu badhe tedhak wonten ing Madukara. Nyuwun hubungan kaliyan Purmara Srikandhi kaliyan Sembadra ing mangke lajeng pun kanthi wonten ngundaran Den Bawana menapa mangkaten. Bener to Surabaya. Nanging lamun ora ganti sloga urung tamura aku lawan kowe bakal kabenangan. Kurang becane malah bisa mahanani dawuh ana padha ngamantung dune ana ing Madukara. Walayu ini pun Kanjeng Ibu menawa sangka aku karo kowe bakal ganti rupa saling sloga Surabaya.
tresna sinayang gelem pamolanting cakra pamolanting cakra kumitanang aspa Suramana kula wonten dawuh wis mandhano jeneng rumus kanthi rupa salin saga saking pranata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna janji mengko jeneng ulun Prankara Madukara Arjuna marat moko mulat marang jeneng ingsun mesti dheweke banjur nggawa maringke Sembadra lawan Srikandi ora yogi Kanjeng Ibu nanging wis rupa kalenggan iki uga wis ganti rupa salin saga Pendhita Kendari Sada Resi Mayangkara waduh repote ten mriki niki kula menika wis wujud yaksa sakguna anakan kudu dadi muringku dadi senggara wonten iki monggo kula niku wis ora iso berkah niku ya mriko dayamu kepiye nanging sampeku aja nganti ngawis talani kowe entuk uri marang aku jantraku nek kula nyebut marang aku ya aja Kanjeng Ibu pantosipun kados pundi Sinuwun Prabu Nata kanthi bojo Sinuwun Prabu Nata Drawati Bambang Senggara Mayangkara ayo topo aku jantraku sedika dawuh Sinuwun Prabu Nata
murka yubengan ukiloan ya Rasul mebar ulumul lagi bintang maut peksikan rajan karena satu orang sami milangung si papan kajian tingkat dan kalongkang ungkup jumilan awet saking ajri sanggaring poro ingkang sami berbulu dengan terwesipun wonten Mandura Prabu Baladewa kaliyan Prabu Saka Sangka daya-daya nata ing Mandura Prateng wonten Praja Ndrawati jas punika mobil wonten satunggaling narendra saking Tranggulan jagat inggih nedya dadi damel kasangsaranipun semangka nggih Prabu Saka Sangka ingkang didhawuhipun Pandhita Drona daya-daya Prateng Ndrawati sumengkanipun saged anyurnakaken napa Ndrawati Gendya kang nurusiting kondo satunggal kandhane siji kang perang ewuh kaya rampun to sarenga inggih wonten ing kasatriyan sawetjajar Raden Sedewa kepala ngambil piswanipun ingkang putra Raden Kaca Negara miwah ingkang putra Raden Antasena kadulu saking Mandura kawis tinggal ageng kumaranipun
sadanipun mangka kalih punika tawananipun kasatriyan Samudjajan pramangka kadru saking Mandrawa kasatriyan Samudjajan Tulinika puranaga dapur joglo purlingga sinambung wis paminangun dapur barat kawit pinau ngending medan pilora mokal saking bangsa bebanjengan katur teguh santosa lingga sadaya tatangana ing jiwa alasinana ing ngringgan kasatriyan Samudjajan Nunggih Raden Pandhawa Kekasih Raden Sadewa Raden Sahadewa Nunjuke sajuga kemanunggawan memandani wisma wewangunan kagiat kadoro tawakasan duminampi sawanipun ingkang putra satriya Pringgondani Kekasih Raden Gatotkaca Raden Kacanegara Raden Arindyan Mojo Gino gak keperangan menggerakkan Pingping Raja Raden Anangkasena Raden Anangkasena Perpinten Permanem Tano Sadawani Malalangani Sikibudungan Dataloba Sangoro Datan Polmampak Nyepak Tempel Bawan Raden Setirulang Pangutitani Bilu Panutas Kumanani Drukit dari Kayo Sinati
saling bawono langgeng. Lamun ora seseping pandulu kewaranging paningan. Ing Kembel Prapta ana ing kasatriyan Sawujajal iki kaya Galuh. Gatotkaca apa dene anakku Antasena. Kasihan dawuh sateping neganipun Kanjeng Paman. Mboten badhe sisip sampe mobil ora sosro jirawat kula sekti. Ingkang putra pun kaca negara. Ingkang keparingan biyanto wonten ngarsanipun Paman Sedina. Padha kanthi raja Gatotkaca. Pangestunipun Paman Sedina lampah kula kalis pisan bikala. Kejawi saking menika keparingan lajeng ingkang putra ngaturaken sembah parabekti mugi kunjuk sahandating padha paduka Paman Lagi. Iya Gatotkaca banget panarimaku ora lepudya pangastawaku enggal kebat tanpa nana. Sadanipun Paman Sedina Kulesti dadosa jimat pamripin. Anakku Bagus Antasena padha kanthi raja Pramana Sawujajal. Ya oleh pangestu omah cilik lakuku kalis ing sambekala basaku kantur kunjuk mak cilik Sudewa. Iya Antasena banget panarimaku. Salire santata lungguhmu ason napasmu. Tumulangku bakal mundhut prisa marang kowe sakeloro. Apa-apa munggo wigatimu kowe Pramana Sawujajal. Lamun ndak sepadake sumengko gita-gita nenawung gati-katitik gedhetmu kumarah tanpa brani setake riwimu kumius tanpa brangusak. Keparingan matur wonten ing ngarsanipun Paman Sedina diagunging pangaksama nggo piatur kowe mangke kaping kalih duna dungkak tumlepat. Ora dadi apa Gatotkaca. Lampah kula satindak ketek kula sademing napas kula sakesudan mboten katempo lampah kula pribadi. Namung estunipun kula menika dipun utus kalian Paman Jarmoko. Dadi tamu ana ing Sawujajal diutus Kang Mas Arjuna kawula munggo wigatine wigatosipun Paman Arjuna kalenggan menika nantang yogi ana penggalipun Paman Arjuna kawula sampun trimadya candra kalenggan menika Kanjeng Bibi Dewi Wara Sumbadra nandhang gerah yogi boten paring pangandikan menika ingkang dadosaken oneng manahipun Paman Arjuna. Monggo sadangunipun Kanjeng Bibi Wara Sumbadra menika nandhang yogi wontenipun Paman Arjuna menika namung tansah nuwun kewara mawan tuwatun nyuwun gungan rawuhipun Paman Sadewa wonten Madukara ing pangesti ing mangke saged tambiran onenging manah Paman Arjuna cekap semanten ing dados aturipun. Ngene ya Maji Sedewa. Aku tak nambah atur karo Kakang Gatotkaca. Nggonku prawo karo Kakang Gatotkaca kuwi mau bener kowe ngendikake Kakang Gatotkaca diutus karo Paman Arjuna. Supaya ngatur rawuh Paman Sedewa ana ing kasatriyan Madukara mergo Bibi Wara Sumbadra kuwi nandhang yogi. Wis sawetara suwe aku paring pangandikan. Anane mung meneng karo ngengleng. Ditakoni apa-apa ora semau. Mbuh omane iki keciwa apa aku ya ora ngerti. Para turute mung meneng ngono wae. Apa biyen kuciwa
Paman Janaka apa kepiye? Apa kuciwa mergo liyane apa kepiye aku ora ngerti. Nanging bangune Paman Janaka dawuh kalenggan iki Paman Sedewa supaya rawuh ana kasadran Madukara. Paling sada karo ana ing pinggalih Paman Arjuna munggahe ana ing pinggalih Bibi Warasubadra. Gatotkaca Sena kula nuwun apa kowe kuwi ora kleru Pratana sawen jajal diutus Kang Mas Arjuna aku supaya menen tocas pitulungan karo Kang Mas Arjuna mesine Kang Mas Arjuna kuwi dawuh marang kowe sakloron sowan ngrasani Koko Prabu Bathara Kresna jalan Koko Prabu Bathara Kresna kuwi minangka pangayomaning para Pandhawa. Tak embangke kaya dene kereta. Kusire kuwi Koko Prabu Bathara Kresna dene jalan lan kretane kuwi para kadang Pandhawa. Upama para kadang Pandhawa kuwi cilik ana ing lara gedene nandhang yogi, mesti ning disuri presa kuwi butuh aku. Nanging Koko Prabu Bathara Kresna aku ngerti Paman Janaka kok nggawe aku sakloron supaya ngaturi Paman Sedewa rawuh ana Madukara bagune kowe iki ana mung saguh karo saguh jalaran umpama mengko kuwi aku ora iso ngintasi karya Pratana ing Madukara ora bareng tindake Paman Sedewa aku iso cilaka. Janakawati iso dijaluk bali Paman Janaka Cotho Kakang Gatotkaca Sumaraga. Wis bagune gelem ora gelem kalenggane kaya bareng sak aku kula Madukara minangkani pamundhute Paman Janaka. Indriya mangun kaulengan kan baru mangyayareno tanpa kasih Gatotkaca Sena tak saguri apa ini dadi dawuh Paman apa Kang Mas Janaka aku supaya gampang Pratana Madukara lamun tak praktisake ora suwe meneh sawu jajal kuwi bakal ana caraka ing Pratana sawu jajal mulo ing kanthi mangkono salah siji pirangka suwe ngaragaku apa Gatotkaca apa Antasena ing sawetara kere ana sawu jajal kene Lha-lha gane Kakang Gatotkaca wae Paman Sedewa bareng sak lakuku lak ngono. Yen mengkono aku bareng sak lakuku Antasena Gatotkaca ora suwe meneh sawo jajal bakal ana caraka iki bakal prato. Mula borong marang kowe. Aku anti-anti karo kowe. Lamun mengko lan bakal lurus dingsir mangono utawa meh tekan imbangi cokro. Tinggal musuh-musuh Madukara. Sendika Gusti dawuh Paduka Paman Sedewa. Tindake Paman Sedewa ing panjenengan ngantos-antos mugi ledha ing Paman Sedewa.
sang gantung koco Dinang nampak sangal kosuto Rantor gawe paman sediwo dan iki jengkal saka santran sawit jajar bareng sak lakune dimasuk Sena Pratara Madukara paring dawuh kalaku aku pinangka syuring raga sak Pratara sawit jajar jalaran bakal ana caraka ing Pratara sapa kaliyan saka kaduan ora bakal paling Siwa Mayangkara waduh ojo-ojo rawe Siwa Mayangkara bakal ngetok sawiring kawigunan ora mereka upama sak mengku bakal mundur berso sawiring kawigunan cara wong mlaku ora gantaran monggo Siwa Mayangkara kuwi dapat gantaran sawit jajar menika kados Siwa Mayangkara kaget sing marang kula prapta wonten sawit jajar kok ingkang lenggah sanes dewa namung malah angger katut kaca kejoting manah kula merbawane dhateng Waranggana ngantos tumpang suh anggenipun badhe damel panggonipun Siwa Mayangkara kadolan Bambang Giyapana kramelawipun pamujinipun angger Gatut Kaca winantu ing Karahayun kosok wangsulipun pudya pangastawanipun pulo mugi kantor angger Kaca Negara sabdanipun Siwa Mayangkara Gusti dados sucipat nuwun sewu Mayangkara ora wonten ing sawit jajar mengko dados ing dados pundi cara mlaku takon gedhi tinakon saderengipun kula mangsuli menapa ing dados pamundhutanipun Prisangga Gatut Kaca kula ajeng takon luwih dhisik kula menika ora kelem kula menika sowan wonten sawit jajar boten kok sowan wonten Pringgondani leres ngendikanipun Siwa Mayangkara panjenengan rawuh wonten ing sawit jajar kenging menapa kenging wonten kok angger Gatut Kaca sanes Nyai Sedewa kalenggan menika paman Sedewa sesarengan kaliyan Dimas Sena wonten Madukara ngesti dawuhipun paman Janaka
karo Paman Janaka nedeng tandang yogi dawuhipun Paman Janaka boten wonten sanes kejawi namung Paman Sedewa ingkang samangke saged casusuh dhateng ngersanipun Paman Janaka menapa Paman Janaka mandhapipun Kanjeng Bibi Dewi Wara Subadra ora cetanipun ngaten kok lajeng angger Gatotkaca ingkang kepareng ngrenggani wonten ing sawetjajal dawuhipun Paman Sedewa sawetawis badhe wonten caraka ing prato kula pinangka sule raganipun Paman Sedewa yen ngaten angger Gatotkaca pinangka sulipun Yayi Sedewa kawula nah wonten cetane ngoten lho lajeng kelawipun Siwa Mayangka wonten ing sawetjajal mengkuwi kados ing kados pundi ngaten nggih menawi kapratitesaken wiwit lampahan kula menika suwita wonten ngarsanipun Sang Prabu Rama Wijaya dumugi kalenggan menika sampun boten saged dipun etang yuswa kula menika pinten taun pinten widu ngantos kula menika ngrasakaken bosen gesang wonten Madyapada pangangkah kula menika badhe ngumados sawiring kasampurnan sejati mongko ngumadi sawiring kasampurnan ingkang sejati menika kedah wonten seranganipun cara tiyang lumampah kedah wonten pepandhonipun wonten pandhapipun inggih menika kedah saged maratitesaken ngelmi ingkang namipun ngelmi sangkan paraning dumadi miwah ngelmi wasana jati Raja nampak mulai mangke pun kula menika ngungak jagat warian menika sampun ngantos ketangsur mboten dulu dukat tumilepat kula kepengin nyuwun gungan kalan Yayi Sedewa pun babaraken sejatine ngelmi wasana jati jalan menggawe kula tiyang sampun mulut kasedan jadil menika boten rampung samukawesipun namung menika kinarosarana mbuka lawanging jagat inggih menika bikak wonten jagat walian kula panjenengan boten kepejak rampung perkarane nanging kula panjenengan kedah saged nglajengaken lampah wonten madhaning alam kelambingan salah betipun kula panjenengan menika munggah wonten jagat walian menawi boten sangu damel ngelmi wasana jati kula kinten badhe duna dukat tumilepat ingkang kandha menika kula badhe ulita ngrasanipun Yayi Sedewa badhe nyuwun dipun babaraken ngelmi wasana jati kenging menapa lajeng Siwa Mayangka kata pamarang mundur tresna dhateng Paman Sedewa menapa kintenipun boten wonten Brahmana Sarasiwat Supitri ingkang sampun buntas ing kawruh kawigunan anteping mangagung jalanan petanganipun para Pandhawa menika boten wonten ingkang megih boten wonten ingkang wicaksana buntas ing kawruh kejawi namung mragipun para Pandhawa boten wonten sanes kejawi namung Yayi Sedewa ingkang kanthi menika kula badhe nyuwun babaring ngelmi wasana jati gandeng selawe ajeng panjenengan ngendikaken wonten sawetjajal menika pinangka sulih raganipun Yayi Sedewa gelem ora gelem panjenengan sing tak takoni panjenengan ingkang kedah saged babal ngelmi wasana jati cilaka sebelane Paman Sedewa ngene paring dawuh karo aku kuwi mau mengku karo
ngacap wirange Gatut Kaca. Siwa Mayangkara kula nggih panjenengan menika wau ngendikaken saranganipun badhe ngungak jagat walikan menawi supados boten ketrangsur cara dangu mampahipun kedah saged mangertosi ngilmi wasana jati. Leres saderengipun saged maratitesaken ngilmi wasana jati kedah saged maratitesaken langkung nggih ngilmi sangkan paraning dumadi. Jalan cara dangu mampah menika mawi tataran setunggal kali 3 lan salajengipun. Tataran setunggal kali menika saged kula wastani ngilmi sangkan paraning dumadi, tataran 3 menika ngilmi wasana jati. Sameneika ngaten kemawon Siwa Mayangkara. Kula boten badhe selak. Mangke badhe kula babal saliring ngilmi wasana jati. Anggil Gatut Kaca kagungan ngilmi wasana jati. Dudu Gatut Kaca nek ora duwe pedian. Mboten ngiten. Sebut anggil Gatut Kaca nggadahi kebengan ngilmi wasana jati. Kula pitados konggen sanajan panjenengan menika yuswanipun taksih muda nanging kersa persudi mulai budi ngangsu kawula dhateng sinten kemawon. Dados kula pitados menawi anggil Gatut Kaca menika nggadahi kebengan wasana jati. Nanging dados ing pamriksa kados ingkang dipun ngendikaken Siwa Mayangkara nek durung iso babar ngilmu sangkan paraning dumadi tangeh lamun kula badhe babar ngilmi wasana jati. Kula kirang pitados menawi Siwa Mayangkara menika saged babar ngilmi sangkan paraning dumadi. Panjenengan niku ora percaya kaliyan kula nek kula menika iso babar ngilmu sangkan paraning dumadi. Kula pitados menawi Siwa Mayangkara kersa babar kanggal menika. Menawi Siwa Mayangkara kersa babar ngilmi sangkan paraning dumadi, mangke badhe kula tedhakaken ngilmi wasana jati. Oh nggih. Yen ngaten keparenga kula badhe babar ngilmi sangkan paraning dumadi. Matur sewu sembah nuwun ing pangesti ngilminipun Siwa Mayangkara menika badhe kula cocokaken kaliyan gebebengan kula ngilmi sangkan paraning dumadi gadan kula. Menawi menika estu cocok mangke badhe kula menapa tedhakaken ngilmi wasana jati. Nggih. Yen ngaten badhe kula awiti nggih. Ngilmi sangkan paraning dumadi. Menawi saking pitangan kula ngilmi sangkan paraning dumadi menika kapara dados kalih. Ngilmi sangkaning dumadi dhewe paraning dumadi dhewe. Menika ora kitamu. Panjen panyuwunanipun lampan kados ngaten kok. Menika lakon cerita. Sangkaning dumadi paraning dumadi. Sangkaning dumadi kula mbakaken awak kula dhewe. Rikala kula menika badhe tumitah wonten Madyapada ngungak jagat Bendrayan Agung menika. Rikala semanten kula menika tasih dumunung wonten panguwasaning Hyang Widiwasa. Kula tasih mapan wonten madyaning alam naminipun alam sejatining alam. Siwa Mayangkara mapan wonten sejatining alam utawi alam sejati. Lho. Lah sasampun mriku wonten titahing Bathara kakung kalan pawestri. Kula sebat kemawon Rama kalan ibu. Keparing Bathara anggenipun badhe paring kanugrahan lantaran Rama kaliyan ibu. Rama kaliyan ibu menika pinanggih. Sasampunipun pinanggih Rama kaliyan ibu menika manjing wonten madyaning
alam bobo Romo kalalibu manjing wonten alam bobo manjing wonten teng alam bobo saksampunipun Romo kalalibu menika sami golong gumiling anggenipun badhe nyawijekaken pikajenganipun sarana mundur tawing ngesti dating kodrating Bathara ingkang agal jagat kamulyan dating saliring katresnan lajeng Rama kalanibu menika manjing wonten jagat Wasesa Rama kalanibu manjing wonten jagat Wasesa sadhawuhipun Rama kalanibu manjing wonten jagat Wasesa wonten goro ingkang alempuh dhateng Rama kalanibu menika satemah Rama kalanibu menika manjing wonten madaning alam makhluk abdatif goro ing mriku wonten Kamakara kamanipun Rama ingkang mangke kala dhateng guwa garbanipun Ponanibu satemah Kamakara menika manjing wonten alamipun ibu satemah ibu menika saged anggel bini watawis utawi cangkepipun sangang candra langkah sedasa dinten cangkepipun sadhawuhipun Kamakara manjing wonten guwa garbanipun ingkang ibu menika lajeng ingkang ibu pun saged anggel bini lha menika sagedipun candranipun tiyang gerbini menika kados dene candranipun tiyang ingkang ngunjuk tohat waragan ingkang angka sepisan mananging ingkang ibu menika sampun gerbini setunggal candra candranipun Teka Patmasari Teka siji Patma Kembang sari sampun mestani gerbini setunggal candra perbaranipun Kamakara sampun sumrambah wonten sarambune kanggo ponanging ibu lajeng gerbini kalih candra duwi maratani jagat duwi menika loro maratani jagatipun ingkang ibu gerbini tigang candra tuli kamula busana tuli wilangan telu kamula titah busana pengagem manawi sampun gerbini tigang candra menika salah bawa lagak lagu lan laganipun ingkang ibu sampun beneh kalanan saben kalebet pengagemanipun kalawanipun ingkang ibu menika sampun boten menapa sampun benten kalan padatan lajeng gerbini sekawan candra candranipun catur wanara ukem catur menika papat wanara menika kethek ukem menika wuwuhan candranipun kaya kethek wuwuhan gamelanipun menawi sampun gerbini sekawan candra ingkang ibu menika lajeng nyidang kawulyan gerbini gangsal candra panca sura panggah panca menika gangsal sura menika wani panggah tatak sampun boten badhe mangul tinggal malih ngadepi lairipun ponang jabang bayi ingkang ibu boten badhe mangul tinggal kula boten ngomongkal asring kula pepundhen para sepuh menika sami sesanti aja pisan-pisan mani karo ingkang ibu jalan swarga menika dumunung wonten dlamakanipun ingkang ibu inggih wonten panca sura panggah menika ingkang ibu badhe nglaraken ponang jabang bayi aja meneh kok mung lara mati dilakoni gerbini nem candra candranipun saguna wiweka sak menika nem guna kepinteran wiweka menika reka daya gerbini nem candra damel reka daya ngadepi laripun ponang jabang bayi paring menawi sampun gerbini nem candra menika ingkang ibu
lajeng sumanis samukaresipun kangge kapedhanipun Ponang Jabang Bayi ing badhe miyos wonten ing Padarawa Gerbini Pitung Candra Sabta Kukila Warsa Sabta menika pitu Kukila menika manuk Warsa menika udan sak ngertos kula Warsa menika buta menika yaksa Gusti ngertos kula yaksa menika lungguh menika rak ngreksa lho ngertos kula ngreksa menika jiat menika rak meksa wah sampun dina duka nggih basa Jawa menika angel sarta kula rasa kaya dene manuk ngerti udan dan riris satengah ngalor ngidul sing diucap rasane mung Ponang Jabang Bayi cetane pinggal sambal santu muga Ponang Jabang Bayi lair kanthi kalis ing sambekala Gerbini Wulung Candra asta sarbula rupa asta menika wau sarbula menika macan rupa menika luwih kaya macan nglih lakune menika sampun boten kanten-kantenan lajeng Gerbini Sangang Candra Gerbini menapa Sangang Candra menika candranipun Nawa Dasa Brutawangke Nawa menika saha Dasa menika 10 wangke menapa Brutawangke menika kaya dene buta sing pun mati Gerbini Sangang Candra langkah 10 dina ingkang ibu menika candranipun kaya buta sing pun dados kuwanda inggih wonten menika wancinipun biak Gumbala Giri Ponang Jabang Bayi mangertos Padangawa biak Gumbala Giri menika tegesipun rawa anggih Gatot dereng mresa nggih dereng lan jantung sampun mangertos badhe kula cocokaken kaliyan kekebengan kula. Biak menika nuwun sewu mengo. Gumbala menika ora ambrut lajeng Giri menika gunung. Pun boten sakula aturke mawon. Pokokipun menika lajeng Ponang Jabang Bayi mangertos Padangawa. Ponang Jabang Bayi mangertos Padangawa wiwit tataran bayi lajeng ngancik wonten tataran bocah lajeng cah enom lajeng cah tuwa terus dadi wong tuwa terus dadi wong gerah lajeng urut kasedan jati ngungak jagat walian bayi menika sarwa-sarwi bebayani nek bocah menika nyambut gawe kaya kebo sing ora bisa dicacah wong enom menika nalaripun nom tuanen nek wis dadi wong tuwa tegesipun nggihipun penggalih menika wis tuwa anjing wonten tataran gerang tegese segere wis sarang-arang cobi kula aturi nyuwun prisa ingkang yuswanipun sampun 7 dasa langkung menika sampun ngancik wonten tataran gerang segere arang-arang ewa dirine ditawani ya isih mantuk-mantuk menika iki lan menika sangkalipun dumadi sasampunipun Ponang Jabang Bayi dumadi wonten jagat gumelar dados titahing ngobotara sesambening gesang supados kalih ing sambekala cara maku menika ora ana kang nyandung lan ribet ing pangangkah ing manggipun nampi mugani Hyang Widiwasa mampah dhateng mriki kesaenan menika tetangga kegebengan mati kang perkawis lan ingkang dipunawis sugi mati kang perkawis mati kang perkawis ing dados kegebenganipun menika menapa momor lan sing ingkang dipunawis menika
watak makuta makutem makudedekan mohon kula panjenengan sami kumitawon Madyapada menika sak saged-saged kudu duwe ati segara tegesipun sabar drono kalian sinten kemawon jalan mongko kumitawon Madyapada gesang sesarengan kalian sinten kemawon menika benten-benten kami gunanipun benten-benten kawicaksananipun kula mriku lajeng kula panjenengan sami kedah saged manjing ajur-ajur momor menika tegesipun ing mangke wonten sesante ing arsa Suntara Madya manunggal satu urip bisa dayani momong sak saged-saged menawi mangke kula panjenengan sampun kuminta wonten Madyapada saged tombi gunane tumaping bebayan aku sing gedhe-gedhe sing cilik-cilik ora kira sak gluguting korangkari monggo sami labu-labet dhateng sesami muring mangkepun kula panjenengan sami menika saged cara wong ngandhut menika iso mundhuh makarte ing sami kula lajeng dipun awisi watak makuta makutem makudedekan makuta menika agemanipun ratu ingkang wonten pustaka tegesipun kula panjenengan tumitawan wonten Madyapada menika sampun ngantos ngederderaken dhateng adikang adigung adigula adikang menika ngendelake dumeh rasa sentosa adigung ngendelake dumeh duwe panguwasa sing dhuwur derajat pangkat sing dhuwur adiguna ngendelake dumeh pinter coba tak nyuwun prisa mula panggih Gatotkaca prisa wong pinter kuwi kepiye wong bodho menika ingkang kepripun menawi kula dianggen pinter menika dianggen calon buntas kawruh dianggen bodho menika dianggen dening buntas kawruh wah boten dianggen pinter menika ajaan sok malah bodhoni jalan piyambakipun rumaos menawi saliring kawigunan menika umpama dikedhuk ora saya jroning mangsa cekak dadi nek ana wong pinter kok keminter menika kesipun tiang bodho melaten naminipun tiang pinter menika malah taksah mangsa bodho wong bodho asring tansah mangsa pinter melaten lajeng ingkang tinpun piyambak menapa ingkang mangka kalih makuta lajeng makuta menika tegesipun gesang wonten Madyapada menika boten idep kalan kiwa tengenipun bagenipun ndak amu ya ndak aku jebet menika watak makutem makudedekan menika gampang sore kongas menawi tangga tepalih ingkang rumaos menika dipun paringi nugraning dewa punjul rezekinipun piyambakipun panas dengki serei meri lan sapi uripipun lajeng damel reka daya daya kanggo manasi atine wong liya galuh tangga kulon-kulon kali sugih ora kok mergo laku iki becik ning dheweke mergo duwe banaspati duwe buta ijo lan sak panunggalanipun menika naminipun watak makudedekan mekaten namanya misang paraning dumadi kirang jangkepipun nyuwun pangapunten lan menapa ingkang dipun menapa ingkang kula aturaken menika sami kaliyan ngeluri misangkan paraning dumadi dados kebenganipun anggen Gatotkaca mboten badhe sisip sarema kula sastra pas kaliyan ngelmi kula misangkan paraning dumadi kebengan kula kados ingkang dipun ngendikaken Siwa Mayangkara Swang Ngajeng
Layan ngaten kula lagi janji dene kula sampun keparing daftar ngelmi sangkan paraning dumadi kula nyuwun angger Gatotkaca daftar ngelmi Wasana Jati. Terus pundi? Angger Gatotkaca tinggal tumunten daftar ngelmi Wasana Jati. Lah kula dimodal nek kula saged. Lah kok lawuh dimodal nek kula saged. Kula mboten mangertos ngelmi Wasana Jati menika kados pundi daftar blas kula mboten mangertos koso wangsulipun. Kula matur nuwun sanget panjenengan sampun keparing daftar ngelmi sangkan paraning dumadi. Upama Siwa Mayang kula mboten kersa daftar ngelmi sangkan paraning dumadi. Ora ngerti ilmu sangkan paraning dumadi menika. Beras kok. Wah, sebulane mempasak jelenggungan. Lah kula jeneng besok daging sinten anggen Gatotkaca. Prayudinipun Siwa Mayang kula mundhut prisa kemawon kaliyan Prabu Sri Bathara Kresna. Kula pitados Prabu Bathara Kresna saged daftar ngelmi Wasana Jati. Wah, ora mau menjenengan dikawin mawon kula tumunten Prabu Borawanti. Sinuwun Bathara Kresna kula tamen-tamen nangis dadi kujenengan. Ayo. Mayang kula babar sejatining ilmu sangkan paraning dumadi. Dene Siwa Mayang kula babar ilmu sangkan paraning dumadi. Yang bagas kula suming manula. Mah ansur pomro ing cakra. Kumule aku sumo-sumo sane paman Setiwa. Paman Setiwa kula sumo-sumo yang sopo kula paman Setiwa.
Aku mulai melakukan mainanku ya kaya si canung biar giliringan kitrang-kitrang apa sih no? Orang aku jane gunku melakukan raju-raju gumun kau kahanan kasatrian sawo jajar ini sakwise aku karo kowe metu ana dan sawo jajar Pak aku nyuwupi saking Loro Krisma saking kawula sawo jajar padha guyub rukun bandul kelompok saelek saeko kabeh dalan-dalan iki mahayat marambat anut lengking desa-desa kabeh wis padha resik kumarisik ora kurang-kurang papan-papan bajati papan-papan ingkang pinarwa ngreksa marang katun pemaning negara aku percaya lakon iki kaya mengkono kuwi lamun paman Sedewa ora disuyuti dening para kawula dasih kasosih ora bakal kelakon. Lah aku tak takon. Para kawula kok padha sumuyut sumungkem ana pepadamu guyub rukun bandul kelompok. Sae kabeh padha daya dinayanan samad sinamadan. Ado saka watak dene lembu. Jane gegebengamu kuwi apa to Paman Sedewa? Ngene lho Rasena dak carani. Mula kamu ana kasatriyan sawo jajar padha sumuyut sumungkem. Sae kok kabeh kuwi jarang. Nggon punika panguwasa kasatriyan sawo jajar. Aku duwe gegebengan. Katone mono sepele ning yen ora dikatekake iso dadi gawe. Gegebenganmu apa? Aku luwih seneng ditresnani ketimbang diwedeni. Jo bedane ditresnani karo diwedeni yo. Nek ditresnani aku gawuh karo sapa wae mesti dheweke padha nindakake jawabku kanthi legowo suka prilaning pegawai. Maka ora tak dawuhi wae dheweke padha sumuyut sumungkem biyantu karo aku. Kuwi aku tresno karo para kawula. Ora sak dadak anggo werna-werna terus mung seneng wae karo aku. Nek diwedeni nek dheweke diarahke tak dawuhi dheweke uga nindakake jawabku. Nek mesti duwe rasa ingkang kepaksa. Monggo nyambut gawe kuwi nek duwe rasa ingkang kepaksa, tundane ora bakal mikolahi. Tundane ora bakal mikantuki. Mbuh kuwi makarya apa wae nek duwe rasa ingkang kepaksa, ora becik tundane utawa pundakane. Oh iya. Nyambut gawe kuwi nek mergo wedi rumangsa kepeksa kuwi pancen beda karo ditresnani. Lah iya. Heeh. Kuwi karo rumangsa kepeksa kuwi tabuhane ngerantil. Lah iya ngono seneng. Lah saiki aku gede tak takon karo kowe. Takon apa pancen iso tak mangsuli. Aku tak takon kopi takon kuwi mung sepele. Oke wong akeh. Antasena kuwi wong kocok. Nggih. Oke wong akeh, antasena kuwi wong bambu, wong kocok. Terus nek ora percaya. Jane kowe kuwi iki kocok tenan apa ya pancen kocok? Saya aku pengen ngerti. Nek kocok kepiye, nek kocok kuwi piye? Nek kocok kuwi ya pancen kok dating perkara iki akeh jagat. Nek kocok kuwi pancen jarang. Gawe lakon ben dianggep kowe kuwi kaya dene wong edan. Aku ora iso mangsuli.
kuwi kocok kocok. Lanang kowe itu. Cara cangkriman aku bakal gawe cangkriman. Nek kowe iso datang cangkrimanku, aku percaya nek kowe iku lek kocok ning kowe iki ngocok. Tak batang cangkrimanku. Ora apa paman sedulur. Jebulane yo pancen kowe kuwi maca. Lah sakarepmu sing tok karo gerak ngene iki to. Kowe gandul mo saling sloga kaya dene iwak datari durga. Mula aku uga ora karo sing gawe gandul mo saling sloga. Tidya kala jana kaya Prayoga bagus pinter wasis. Sebab apa paman sedewa kok bantul ganti sloga ing kaya mengkono. Ana dom semulu pentel to. Kalau wis padakno saka kaduan. Ana nata Ndwarawati bebarengan sak akune karo mayang para. Ning saka pandukaku nata Ndwarawati karo nata Ndwarawati salah kedadian. Mula aku banjur ganti sloga salir rupa dadi Batari Durga. Mula suwene bakal pratara kinayu diperpeki nanging penjalukku supaya mengko aja nganti kebadaran aja nganti kedenangan. Nggonmu bisa ngajik basa Natapara. Jaramaya kuwi nek karo Betari Durga Kanjeng Ibu Betari ngono. Jaramaya apa Ibu Betari basa? Kowe ngerti to nek Antasena ora iso basa? Apa basa tak marai. Kula Kanjeng Ibu Betari. Lah kula Kanjeng Ibu Betari, kula Kanjeng Ibu Betari. Wes apa? Jaramaya. Oh. Kula Kanjeng Ibu Betari. Ana kune Betara Kresna mulai gak diperpeki. Kula Kanjeng Ibu Betari. Lah yo kan ngono. Sendika dawuh. Waduh ngapake meneh iki. Sendika dawuh apal. Jaramaya. Wonten menapa Ibu Betari? Ana kune Betara Kresna. Ayo enggak diperpeki. Sendika dawuh. Kula Ibu Betari sendika dawuh, kula Ibu Betari sendika dawuh.
Caranya aduh kok lali aku Caranya kula ibu Betawi sendika dawuh dikorok sendika dawuh ora bakal seseping mandulu menapa Bathara Kresna iki ngomong apa ulun Bathara Kresna padha kanthi raja panjenengan kula Betawi kanis ing sambika sembah bekti kula kunjuk sanapi padha iya suwun tampa yen ora karo ing ngono pungwamu Anoman Anoman padha kanthi raja Anoman oh ora Anoman kok lara untu suarane mangul tinggal kowe menengo kae Suramaya nek ora tak jauhi ora sak paling jauh Bathara Kresna lonjong botol lakumu kowe bakal pakono ndi nuwun sewu Iwan Pungul kanggan menika kula badhe prapta wonten ing Madukara jalaran kanggan menika Pandhawa badhe ngayunake nugraning Bathara namipun Mahyu Setyawacana monggo selananipun Mahyu Setyawacana menika danguanaken diajeng wasa Sembadra menapa dene wasa ingkang dikunjung wonten ngarsanipun Iwan Pungul padha ora kena bacot ayo kowe kudu bali kenging menapa lha benar teko badhe mboten salujo kan sambak kula nggih kula badhe minangka garing dewa ula salujo jalan kula niki bakal gayuh Wahyu Setyawacana Suramaya kula wonten dawuh Kanjeng Ibu ingkang paring ngati-ati sendika dawuh yen jeneng kita ora gelem payu lara apa iki bakal bocal mumpo kapal badhe mumpat mlaku mboten saged wonten ing menapa kasatran Madukara umuh untuk jagat kula kudu bali ke Bathara Kresna